goni turu ijen takoni kuwi nek cara biyen nek kambatan cara saiki contoh sing gampang upamane wis iki saka pring tumpuk-tumpuk sik pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah banyu petuk diumpuk-umpuk jebul wong ayu pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah semur rupane coklat adil makmur senenge rakyat pring tumpuk-tumpuk bumbung wajah urang rasane gurih yo berjuang sepi ing pamrih lumrah sing gawe aku ora kowe wae sing gawe iya waton-maton lho iki dialange Cermora Harjo utawa Kartijo kon niroke mujar kok kowe iki swaramu iki ayo ben karo anake kok pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah telo dipara panca sila dasar negara wilaidan iki pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah ebi ku nambah rasa murungkapi budaya bangsa pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah banyu digo siratan bocah ayu digo rebutan pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah asem rasane ketut mesame sem kebatut kepetut pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah kontol ketok asline gareng sing diarep-arep ya kuwi doan jeneng apa-apa iso pring arep pendas apa do karep dolani sing kerebab kowe iki ket biyen ket melu pisanan iki pokoke mang kampung lali lho bumbunge lho bumbung go wadah udelmu ngono kok akarang kempis-kempis saiki aja nuruti sing kagungan dalem ngono wis mbok wis terus bae rampung ning ya ra ngono terus saking ngelingi wektune wis mustikane gedhong kuning sing ora iso ditiru ki ya meniki nek liyane iki wis do iso tiru ning jane iki upama do nganggit wangsalan ngono kuwi iso wae apik wae oh la iya kae kiyaine ngawe-awe semune ana wigati ni ya kudu dicerak ya tulisane apa tulisane cetha Sekar Ngewung kena utawa Kapidondong kena ya manut